Lan sugeng enjing Bapak Ibu, sugeng rawuh wonten ing dalemipun Bapak Bidula Narayana Yahya. Menawi inggih wonten ing Jalan Gusti Putri kalih nomor 6, Telogosari Kulon, Pegunungan Semarang. Sekedhap kalih badhe katindakaken rutacara akad nikah ananging badhe kawitan menawi inggih tata cara pasrah panapi calon pengantin priya. Lumantar kula Bapak almarhum Bidura Narayana beserta Ibu Nara ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awet Bapak Ibu sampun kersa nglodhangaken wekdal rawuh ing papan menika saperlu haneseni saha paring berkah pangestu wonten ing kumampakan aditara ingkang badhe lumampah. Matur nuwun wekdalipun lan lumantar kula ugi Ibu Nara sakula wangsa ngaturaken agunging pamunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana tasih kathah keteranganipun. Nuwun lan matur nuwun.